Budaya GTB Musik Gagem Electing Media Tama Production LST Audio. Salam perkenalan dari artis-artisku tercinta. Dua artis kali ini bersama Dila dan juga Cahaya Aprilia. Goyang sikap sama-sama bos. Kembali yang punya si cantik cerita kali ini bareng Bella dan juga Fitria. Oh asik. Kembali yang punya Blora kota si kecil cantik cerita bersama Ika sama dan juga Lia Lady Star. Ayo Ci. Terima kasih Mother, thank you. Imut Comel, siapa dia kalau bukan Wiwin Capala bersama Dwi Rahman. Kembali yang punya maskote GTB, siapa dia kalau bukan Yomir Ramadhani bersama Anja Neha.
Budaya ya Allah ayo ngadeg kok kuning-kuning kaya apa iki cah alah ya tukang ngentekno pasung tukang ngentekno gedang mlebu tas dadekno piscok marai patuh Masya Allah barang kelir dibuka mak biak ya Allah tumplek blek wong kayen mirsani kabeh wong kayen betah melekan kabeh nggih Bu nggih ampun kondur rumiyin nggih Bu nggih wong nek betah melek iki rezekine tememplek anjing ngoten Bu nggih berkah barokah sakderepun ngaturi sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sing kabiyen jawab saka lambe sing kabiyen jawab saka ati ora apa-apa wong jawab iki bebas kok ya. Suka ngamirsani pagelaran ketoprak gilar Tribudaya pidalem saking dusun Temuran Blora Mustika ingkang dipun pangersani Bapak Trimo Raharjo. Matur sembah nuwun berpundi-pundi terima kasih terkunjuk dumateng Bapak Panitia Penyelenggara khususnya Bapak Lurah saha perangkatipun lan masyarakat dusun Kayen sedaya. Mergo apa Nduk? Awak dhewe sak kanca ditimbali ning desa Kayen kene kanthi acara tasakuran sedekah bumi ya. Bumine sampun disodakoi, bumine sampun dipun bancai. Dongane piye sayang? Dongane sing apik-apik sing sae-sae kanggo wong Kayen sedaya nggih Bu nggih. Muga mawon sak pungkure bumine disodakoi, sak pungkure bumine dibancai, wong Kayen pinaringan seger kuwarasan. Kok ngantuk piye yu ngatini ya Allah iki lho cah ngantuk jenengan kok malah melengak iki tak dongakno tenanan Bu aku nek ndongakno wong ki mandi sampean aja ngantuk ya muga-muga pinaringan seger kewarasan sedaya diparingi panjang umur dicethake rezekine didohke sengkalane mancik tengahing latrio ngaturi suka bari suka cek men apa cek men gayeng cek men betah melek lek mirsani gilar Tribudaya melekan nggih Bu nggih ning desane dhewe dimeleki sinareng LST Audio Media Tama Production salam-salam sing masuk dino iki wonten pemburu ledek GTB Fan terus pasukane Gio Masya Allah Siluma nyambe kok tukul lah ya Allah sehat seger waras orang ngeluh rodok nek bento panggah bento aku percaya nek Siluma nyambe ku bento gak ngarah mari padha karo aku Oke, permintaannya apa sayangku cinta? Cinta mulia karo gadis. Kok akeh men gene jalukanem ya Allah. Tak kei salam pemanasan dulu iki memenuhi atensi via online ya. Iki diatur wonten Campur Sari wewayangan iki jane suaraku gak nyandak meneh aku dipeksa-peksa iki cah. Ya, diaturi wonten wewayangan. Begal ledek teko hadir. Terima kasih matur thank you. Pokoknya sing hadir tak donga-donga rezekine akeh diparingi seger waras. Untuk permintaan cinta mulia kali gadis Kalimantan nanti tak kasih ya. Iki pemaksaan iki permintaane wewayangan suaraku gak nyandak mbuh piye dadine. Yuk diaturi wonten salam pemanasan konjuk drumateng penjane masyarakat dusun Kayen sedaya. Liminho nadane jangan ditinggikan ya bos. Piye Pak Dio napa? Lah iya iki ape nyanyi mbok anggap iki ape tangisan ta piye? Uang kok ngadang kolong ngono ayo ndang nyanyi jare lho. Mosok ning kene aku pe glimbungan aku tetep nyanyi cah kok. Pasukane Siluma nyampe request apa? Langsung ae ndang gake ndang gercep. He, wong wedok kok penekan. Wedok apa lanang? Ya Allah, engko nek kecantol bahaya lho ya tenan dandakno iso-iso. Las karbit iku totohane. Limino, sinareng media tamu ugi wonten LST Bagong Lekting monggo pun ngaturan permintaane liwat via online wonten wewayangan.
pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali tanasakan ingat asamu dan uwal saka ing pandulu sesal. Menyesal karo sapa kira-kira? Lha tek mbok sebut kene ya, Dik, kok cetha men bantere ngono iku. Jodoh rezeki pati kuwi sing ngatur sing kuwasa. Awak dhewe sak derma. Awak dhewe sak ndase sak derma nglakoni. Ora apa-apa ora dadi karo bojone, sesuk tuku eneh. Kowe ku anggere duwe dhuwit iso tuku bojo. Ayu iso dituku nek gemati angel golek. Ayo mulane aja golek rupa ayu ngono lho. Elek-elek lah sing penting duwe endas. Wong kok ngene. Lah yo ngene iki mang tak takoki. Lah aku kok gak mbok amperno, agek mergawe agek muleh. Lah wong duduk kok kubur donya. Wong kok iso. Permintaane Mas Aris wonten sesal. Oke, tak bingkis. Dek Wiwin Sapara, penghargaan kanggo Mas Aris dulur lanang dhewe lagune sesal. Kabeh ora kena disesali, sak derma nglampahi. Ayo Wiwin, diaturi yang punya sesal karo penjane Mas Aris dulur lanang dhewe. Wiwin Samara bareng Media Tama LST Audio Bagong Lekdeng ngaturi senane dulur lanang wonten sesal. Engko bar iki permintaane wonten gadis Kalimantan dan juga apa mang loro jalukane Cinta Mulia. Engko diaturi sabar. Sing penting wong kayen kene seneng atine happy ya. Ya, diatur men yang punya sesal sumangga. Wis ketoke kok yo ngracehno dhuwit akeh. Entekno nggo apa dhuwit, ayo.
gantimu masih bisa ku dapatkan kalau hanya untuk mengkhianati cinta. Goyang lagi ya. Aku masih punya hati, aku masih punya rasa, karena ku menjaga kesucian cinta. Namun balasmu hanya air mata yang kau berikan di dalam hidupku. Kau sayang padaku, namun kiranya itu hanya palsu. Bayangan juga impian yang kulihat jelas kenyataan. Siapa yang sudi ataupun mau orang yang dicinta bermain gila. Kembali digoyang ya. Sungguh terlalu kau sungguh terlalu sempurna. Ku berikan kau madu, kau racuni hatiku. Kesal sampun minje genduk wiwin capala. Ya Allah Gusti, permintaannya Mas Aris sampun dipun aturi, terima kasih ya. Iki untuk pasukannya yang lagi bawa botol, boleh mabuk tapi nggak boleh ngamuk ya bos ya. Pokoknya yang penting jenengan tak percaya dijaga ketertibannya sampai akhir acara, nggih. Terima kasih. Yang punya gala-gala ready, terus permintaannya ada gadis Kalimantan, juga ada Cinta Mulia. Partisipasi yang sangat luar biasa untuk masyarakat Dusun Kayen, nggih. Terima kasih matur, thank you. Lek ngopeni ketoprak gak main-main cah, ya Allah full persemanan ya Nduk ya. Ya. Permintaan apa? Apa iki mangka? Dena, oke masuk. Satu-satu diaturi, sabar ya. Rasa kesusu, rasa kemerungsung. Ketopraken jaluk ngebari jam piro aku manut karo sampean. Jam piro Bu? Jam 3:45. Jam 5. Berarti ketoprak terus Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mboten napa-napa. Barengi subuh. Dosa mboten. Sing dosa aku apa kowe apa kabeh? Kabeh alhamdulillah, dosa tanggung bareng-bareng ya. Oke, tak turuti pokoknya jalukane jenengan. Yang punya Cinta Mulia, gadis Kalimantan, gala-gala, juga ada Dena. Oke, langsung tak capcus penyanyinya sing Dek Awan durung metu ya. Dek Yomi Ramadhani maju ke depan, ambil mikrofon, satu lagu permintaan diaturi sing di dulu sayangku. Monggo. Yang mana dulu Dek Yomi? Spesial juga buat pemuda-pemuda Kayen community ya. Di penyet disemangati karo siluman nyambik. Siluman nyambik ya. Iya. Sesuk aku grup Bapak mi. sesuk nek kono kan siluman nyambik. Awak dhewe nggih siluman apa, Nduk? Ular. Nak ngene iki wis tahu iki. Apa lagune sayang? Gadis manis ya mi. Gadis Manis Kalimantan. Saru lagune. Kripik-kripik apa? Apa Riz? Iya ku nek anak pelo lagune ngono nyanyine. Saru kandhane. Limino sama-sama yang punya gadis Kalimantan bareng Yomi Ramadhani Media Dama LST Audio Bagong Lekting. Yuk sikat bareng-bareng gadis Kalimantan ready. Senyum sedang menawan, gadis manis Kalimantan, maulah entah bayang-bayang, luar
Kalimantan maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan menawan gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang. Luar biasa, sungguh manis dan menawan gadis manis Kalimantan, maulah ulun terkesan sepanjang malam. Sungguh manis dan menawan gadis manis Kalimantan, maulah ulun tak bayang-bayang. Luar biasa. Yomi Ramadhani sembah nuwun Cahayu sesuai menurut permintaan dari rekan-rekanku semua, dari dulur-dulurku semua nggih. Permintaannya semakin malam semakin menumpuk. Sing urung tak aturi akeh iki mau disuruh permintaan yang punya pupu sing nelongso sabu. Aku iki semene iki sing tak senengi ya iki rambuté masyaallah. Niki Londo nggih. Londo napa Korea? Napa Korengen? Sehat sehat. Semangat rezekine piye Mas? Iki tak celok emas apa dhe apa Kang iki ya Allah Gusti bingung aku. Jenengan njaluke tak celok emas apa piye? Sak gelemku. Bebas ya oke weh kathake unjukno sik ah. Ayo kathake unjukno sik kok iso. Aku kudu tak ngerti ae yo. Ora tak ngerti yo piye tak ngerti yo piye ya Allah ya Allah. Apa Pak De apa? Jalukane apa iku lho De Ngadio jalukane apa De aja berak-berok ngono De kok iso gumun wis tuwa kok berak-berok ae kengko diamuk Gusti Allah kengko. Oke memone atensi sing urung katuran ya sayangku. Arisma Dewi maju ke depan ambil mikrofon satu lagu sing urung diaturi coba diaturi yang punya siapa dulu monggo. Ya ono gala-gala. Ono pupu sing nelongso juga. Gala-gala boleh nih. Oke gala-gala diredikan. Ayo sing duet gala-gala sinten? Jenengan purun duet gala-gala ndak? Aja ngene-ngene tok Ade engko nek tak mut mlidho engko lho Dek kok gumun aku ngrasakno kok iso. Iya, sabar. Gala-gala tak redikan dulu ti Mas Haris mau duet ti Mas yang punya gala-gala. Lee Min Ho. Redikannya gala-gala bareng Arisma Dewi. Diaturi spesial buat pemuda Kayen semua. Media Tama Production, LST Audio Bagong Lekting. Gala-gala sikat.
Ibu telah kembali. Kembali padamu kasih, setelah lama kau tinggal pergi. Inilah lama ku menanti, menanti memadu kasih. Sekian lama kau tinggal pergi. Oh, tiada terkira rindu segala kala-kalanya. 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 Wasai. Dari tim Kepasukan nyampe mania bos, goyang sampai lagi ya. Terima kasih. Goyang dong. Rindu kayamu ketika bermanja, renyah ceria. Rindu kayamu ketika bermanja, meluluhkan segenap jiwa. Rindu bagaimana kau membujuk. Ketika ku beraju. Rindu bagaimana kau mengasihi. Ketika ku bersedih. Ja, ja, ya. Singa. Kembali padamu kasih, Menjadi wong ono dong. kau tinggal pergi. Inilah lama ku menanti, menanti memadu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Oh, tiada terkira rindu segala kala-kalanya. Gara-gara Oh, tiada terkira rindu segala kala-kalanya. Oh, tiada terkira rindu segala kala-kalanya. gara-gara Oh, tiada terkira rindu segala kala-kalanya. Oke, terima kasih bosku. Terima kasih juga bosku. Ya Allah penyanyi kok sangare ngono sing lanang cah. Ini permintaannya apa cinta? Jangan bertengkar lagi. Wes bari gak usah tukaran ya sayangku ya. Kita baik-baik aja ya cinta. Love you. Elah iya ta. Kita jangan bertengkar lagi. Dek, jenengan mau jaluke apa? Oplosan. Tutup botolmu, tutup oplol tak deng. Aku kok lagu kawake mbah dijaluki. Iya, sik aku tak omongan sik. Sampean gak sah mblayer-mblayer. Omongan tek ngeden-ngeden nek pedhot kabeh otot malah ndandakno. Lah iya kok iso. Apa permintaannya cinta? Selendak bil. Oh, nek sekarang nggak bisa urutannya pupusnya nelongso sik nembe satu persatu diaturi. Ya gentenan nek oyo-oyoan ndak bisa aku ya. Iki tak aturi yang punya pupusnya nelongso dulu. Urut. Oplosan, jangan bertengkar lagi. Terus bariku lagi selendang biru beh. Kowe isih lagune isih duwe apa ora men pupusing oplosan. Isih
Nek ready engko diaturi sik yang punya pupus nelongso dulu kita redikan ya. Satu persatu antri. Sing penting wis ana lagune dadi engko nek wis siji diaturi genten sijine. Sing penting nyanyine rindu gayamu. Nyanyi kok koyok wong lindur, didikane sapa ngono iku ayo. Didikane siluman nyambek mesti iku ketara greges kok nyanyine ya. Ya, diatur yang punya pupus nelongso bareng Dek Fitri ya. Maju ke depan nyambut gawe yo. Ben kembar kancane. Ayo, pupus sing nelongso iya diaturno. Lo aja milih iki sesuai urutan ya Allah. Oke, dioper. Ayo dioper karo Dwi. Wih, pupus nelongso yo. Senane takdirku sing jawabe liramu beto ati beto Ya Allah, ya Allah. Kahananku rasa tegaraku apa sifatmu saiki wis beda iki satenane takdirku sing jawabke litamu beto ati beto ampe Wis kadang ati rasaku mas rungokno tangisku beci eko paribasan merangga lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara Terus buat Karang Taruna Kayen Community ya. Generasi menerus Mas Galang ya. Ayo sama kabeh lang tekno. Dari Nyampe Community ya. Terima kasih. apa iki satenane takdirku sing jawabke liramu beto ati beto ampe Wis kadang ati rasaku mas rungokno tangisku beci eko paribasan merangga lintang ning
Cinta. Nyanyi kok belarak-belarak nerak-nerak pager sapa? Aku dilahirkan, kamu dilahirkan untuk siapa? Kamu dilahirkan untuk siapa? Aja ruwet-ruwet Jek Eris. Kowe engko nek tak adai sarong tenan nggih engko, tak pakakno celeng lho angger ruwet-ruwet ya. Aja ngene terus ya, empek karo nompan-nampani wae ya iki ya. Bocah kok iso iki lho, ana oplosan, ana denok, ana selendang biru, ana jangan bertengkar lagi. Mang apa deh jalukanem? Oplosan ya. Ya, apa? Nopi, bisa eleng ndak lagune oplosan? Ayo. Nop. Ayo Nop. Nopi ndi? Nopi, oplosan nganggo HP dok, jeh diling-eling. Coba sawangan kae kanca-kancamu. Akeh sing padha kelempangan. Ya, oplosan men. Sak radakan diaturi nuruti wong akeh iki ra ketang piye-piye diaturno kabeh. Matur sembah nuwun untuk masyarakat Dusun Kayen dan sekitarnya nggih. Mbok pilih mangke mbetahaken ketoprak Gilar Tribudaya ndak usah sungkan-sungkan. Langsung mawon teng kediaman Bapak Trimo yang beralamatkan Desa Tempuran Blora Mustika. Ugi saged menghubungi nomor WA yang tertera wonten ngajeng panggung. Soal rego bersahabat, nyuwun paketan Mas, sak komplit, sak syutinge Media Tama. Paketane sak sone LST. Masuk ta ora? Masuk ya. Yo Limindo, yang punya oplosan kita ready sama-sama. Ketoke sulis ya apa gak sih kuwi? Saiki balane pasukane nyampe siluman nyampe. Orang wong tuwek ora nyapa, dosa kowe. Mlebu rono kok. Endi to pi?
berdendam Media Tama Production juga LST Audio Bagong Electing bareng artis-artis gila teribudaya juga GJB Musiknya Indonesia. Joget sampai lagi bos. Hey, spesial buat pasukan mabuk semua yo. Boleh mabuk tapi gak boleh ngamuk cinta sayangku. Neng muteran deh kayak. Oplosan. Dena, terus yang kurang tak atur apa mau selendang biru, jangan bertengkar lagi. Turunkan bencinya, turunkan bencinya. Maksudnya piye ngene iku nek muni ngono. Turunkan benci. Benci yang di depan diapakno. Diadai gelangse, pakano celeng. Ayo, turunkan bencinya. Limino, kita persingkat waktunya ya sayang ya. Durasi kita mungkin tinggal beberapa lagi. Yang punya Denok kita readikan dulu. Denok masuk, terus bariku jangan bertengkar lagi. Bariku lagi selendang biru.
Mas Aris. Ih, egone wong tua. Kowe nangis, aku mesti nangis nek lagu itu. Gak masalah, nangis berdua gak apa-apa ya. Oke nanti tak kasih urutannya Mas Aris ya. Yang punya Deno kita redikan sama-sama. Yuk Dek Witria, pegang mikrofonnya nyambut gawe ben podo karo kancane. Yuk, yang punya Deno kita redikan sama-sama spesial buat dulur-dulurku kayen semua. Yuk, Deno masuk, jangan bertengkar lagi, selendang biru terus egone wong tua, sikat. Wadah, aslinya ireng-ireng.
aturan yang punya Denok nggih. Iya sayangku cinta sabar ah. Musik mendek tak ambekan sih. Nek mbok garap terus koyo ngoyak setoran wah. Iki do kena asam urat nggo. Capek tahu. Endi mau anak lanang endi. Generasi penerus ya. Apa sayangku cinta? Keong racun KR. Tenang saja pokoknya jenengan jaluk ngebari jam 5 esok tak turuti. Sabar ya. Khusus ning gone kayen kene tak kei diskon besar-besaran, ada promo besar-besaran untuk malam hari ini ya. Nyambe community. Yo. Melak tirakno kono. Nyambe community. Yo seneng kono rangene tak dono tenan. Oh halah kok iso. Yang punya dari pasukannya Karang Taruna sini apa? Armo. Ini singkatannya apa sayangku? Armoika. Arek muda Kayen, tepuk tangan luar biasa. Terima kasih, semoga kita diterima baik di Kayen sehingga tahun depan ditekak noneh muga-muga. Amin Allahumma. Mas Aris terima kasih matur thank you, partisipasi yang sangat luar biasa. Yuk yang punya jangan bertengkar lagi buat bebekku tercinta. Kita readikan sama-sama bareng Mimin Safara. Habis ini sendang biru terus egone wong tua. Tenang sayang, ini butuhnya seneng-seneng joget sak pole sak pegele. Duwe wong Kayen gak ngarantek ya bos ya, Pak.